Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Wala hawla wala quwwata illa billah, amma ba'd. Mudah-mudahan para bapak, para ibu, jamaah majlis taklim Rodotul Thalibin Al-Mutawaddi'in ingkang mugi-mugi tansah dhateng lindunganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Syai'ul lillahi lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة مصنف هذا الكتاب الإمام الغزالي ومصنف هذا الكتاب karena wabal bantani wa ila hadrati syekhi Muhammad wa syekhi Yasir Muhammad syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli ولوالدي. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره في الدارين آمين يا رب العالمين. Teksi bahas tentang tata keramane poso. Ini nyebutaken pinten-pinten beberapa puasa-puasa sing dihukumi sunnah. Wonten puasa Arafah. Puasa Arafah niku puasa tanggal 9 Dzulhijjah, di mana orang-orang yang sedang haji sedang wukuf di tanah Arafah. Maka yang tidak haji disunahkan untuk puasa, namanya puasa Arafah. Wonten puasa sunnah mali namanya puasa sunnah Asyura. Puasa sunnah Asyura niku puasa tanggal 10 bulan Muharram. Disunahaken puasa tanggal 10 bulan Muharram. Keranten tanggal 10 bulan Muharram niku kathah kejadian-kejadian ingkang nandhakaken kuasane Gusti Allah. Kathah nabi-nabi sing dislametake dari Gusti Allah ketika tanggal 10 bulan Muharram tersebut. Angge ngormati maka disunahaken puasa tanggal 10 bulan Muharram, namine puasa Asyura. Kemudian disunahkan malih puasa sunnah niku napa? Wal asyru lan tanggal 10. Wal asyru lan 10 dina al awwalu kang awal min Dzulhijjati saking bulan Dzulhijjah. Disunahkan malih puasa 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Maksudnya 10 hari pertama nggih mboten kali tanggal 10 Keranten tanggal 10 kan lebarane. Berarti tanggal 1 sampai tanggal 9. Tanggal 10 badane 11, 12, 13 jadi Asyri. Wal asrulan 10 dina al awalu kang awal minal Muharram saking bulan Muharram. Niki lagi pertama cuma tanggal 10 etok. Tapi ternyata wonten hadis malih sing mengatakan 10 hari pertama bulan Muharram
niku disunahaken kangge puasa. Dari tanggal 1 sampai tanggal 10 bulan Muharram disunahaken berpuasa. Wa Rajabu lan bulan Rajab wa Sya'banu lan bulan Sya'ban. Puasa disunahaken malih niku puasa sebulan penuh bulan Rajab kali bulan Sya'ban. Karena puasa mul ashhuru al-hurum lan puasa pira-pira wulan al-hurum kang mulya minal fadhili saking pira-pira keutamaan. Juga disyariatkan, disunahkan lagi untuk berpuasa di bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah, yang dimana di dalamnya banyak keutamaan-keutamaan. Namanya al-ashhurul hurum. Dari 12 bulan itu wonten sing lebih diutamakan selain bulan Ramadan. Wonten sing lebih diutamakan. Apa mawon niku? Wahia utawi al-ashhurul hurum. Al-ashhurul hurum iku Dzulqa'dah sing pertama wulan Dzulqa'dah. Wa Dzulhijjah lan wulan Dzulhijjah. Wa Rajab wal Muharram lan wulan Muharram. Wa Rajab lan wulan Rajab. Niku sekawan bulan sing dinamine al-ashhurul hurum. Bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, kali Rajab. Wahidun fardun wa salasatun sardun. Satu dewekan, 3 berurutan. Maksudnya berurutan itu pun Dzulqa'dah, Dzulhijjah, kali Muharram kan berurutan. Dzulqa'dah sasamune Dzulqa'dah, Dzulhijjah, sasamune Dzulhijjah, Muharram. Kali wahidun fardun sing siji dewekan yaiku bulan Rajab. Bulan Rajab kan sedurunge Dzulqa'dah. Rajab baru Sya'ban, Ramadan terus baru Dzulqa'dah. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Setunggal mali Rajab. Mulane diarani wahidun fardun salah satu sardun. Satu dewekan mental dewek, salah satu sardun telune berurutan. Dzulqa'dah, Dzulhijjah kali Muharram. Niku sing dinamine bulan-bulan ingkang dimulyakaken dening Allah, al-ashhurul hurum. Wa hadhihi utawi iki dina kang utama iku fi sunnati ing dalem hukumnya sunnah puasa di hari-hari yang itu. Berarti nanti ada puasa sunnah yang harian, ada puasa sunnah yang bulanan. Yang puasa sunnah yang harian kayak ini, puasa sunnah Arafah, puasa sunnah Asyura, 10 hari Dzulhijjah, 10 hari Muharram. Niku namanya puasa sunnah harian. Wonten puasa sunnah sing per bulan. Sebulan itu setiap bulan ketemu niku terus. Wa amma lan anapun utawi dina-dina bisyari ing dalam sebulan iku fa awwalu syahri maka akawitane bulan wa awsatuhu lan pertengahane bulan wa akhiruhu lan akhire bulan. Niki napa namine Imam Ghazali menerangkan bahwa disunahkan pula berpuasa di awal bulan, di pertengahan bulan dan juga di akhir bulan. Itu menurut Imam Ghazali. Tapi sing pertengahan bulan wonten khusus piyambak namine wal ayyamul bidi lan dina-dina bid, dina-dina kang padang. Bisa dinaminya ayyamul bid karena ketika tanggal pertengahan itu kan padang bulan. 12, 13, 14, 13, 14, 15 atau 12, 13, 14. Oke, 12, 13, 14 ayyamul bid. Nah, ini 12, 13, 14 terus mulai padang jadi diarani ayyamul bid. Oke. Oh, tahun ini 13, 14 gimana? 16 wis peteng. Nggih. Wa ya utawi ayyamul bid iku as-salisu asyara tanggal 13 wal rabi'u asyara lan tanggal 14 wal khamisu asyara lan tanggal 15. Niki juga sangat disunahkan puasa di ayyamul bid. Setiap
bulan 3 hari di pertengahan 13, 14, 15 di tanggal hijriahnya, bukan tanggal masehinya. Tanggal Waalaikumsalam. Tanggal hijriah. Nggih. Lha niki kangge Dzulhijjah pripun? Dzulhijjah kan tanggal 13 Dzulhijjah haram puasa soalnya hari tasyrik. Maka menurut syarahnya dari Imam Nawawi diganti tanggal 16. Berarti 14, 15 kali 16. Itu dari Imam Nawawi. Teng syarahnya. Dan ini istiqomah, umpamanya setiap bulan puasa 3 hari di pertengahan 13, 14, 15. Ternyata bulan Dzulhijjah karena 13-nya masuk ke hari tasyrik haram untuk berpuasa, maka diganti tanggal 13-nya yaitu tanggal 16, 14, 15, 16. Nah, itu menurut Imam An-Nawawi Al-Banani. Wa amma fil usbu'i lan anapun ing dalam seminggu fayaumul isnaini maka utawi puasa dina Senin wal khamisi lan puasa dina Jumat wal Jum'ati wal khamisi lan puasa dina Kamis wal Jum'ati lan puasa dina Jumat. Ada puasa yang mingguan, setiap minggu ketemu, yaitu puasa hari Senin, Kamis, terus kita tambahi hari Jumat. Wonten puasa hari Jumat menurut nggih ada Sayyidul Ayyam. Ayam. Fatu kafiru mongko nebusi apa puasa dzunubal usbu'i ing pira-pira dosane seminggu bisa umil fatu kafiru mongko fayu kafiru mongko nebus apa saum dzunubal usbu'i ing dosa-dosa seminggu bisa umil isnaini kelawan puasa dina Senin wal khamisi lan puasa dina Kamis wal Jum'ati lan puasa dina Jumat wa tukafiru lan nebus apa saum dunu basyari ing puasa ing dosa-dosa sebulan bil yaumil awal kelawan puasa sedina dina pertama minasyahri saking bulan wal yaumilan dina al ausati kang tengah-tengah wal yaumilan dina al akhir kang akhir wal ayamil bidilan dina-dina padang ayamil bid watu kafirulan bisa lebur nebus apa saum dunubas sunnati dunubas sanati ing pira-pira dosa setahun bisyami hadhil ayami kelawan puasa ikilah pira-pira dina wal asyuri lan pira-pira wulan al-mazkura kang den tutur dari Imam Ghazali. Puasa-puasa sunah niku bisa jadi sebab lebure dosane kita panjenengan sami. Lawan kita puasa sunnah baik harian, mingguan maupun bulanan dan tahunan niku bisa jadi sebab kita panjenengan sami diampuni dosa-dosane saking Gusti Allah. Masalah dosa kecil atau dosa besar yang dihapus niku ulama berbeda pendapat. Wonten sing mengatakan sing dihapus cuma dosa-dosa kecil, dosa-dosa besar kudunya kali taubat. Wonten ulama malih niku maksudnya dihapus kayak teng bulan Ramadan niku kan ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Niku apa dosa kabeh diampuni. Nah, niku memang ulama berbeda pendapat. Wonten sing matur sedulur dosa diampuni baik kecil maupun besar kecuali yang hak adami harus disauri, harus diselesaikan kalau hak adami. Kalau hakullah diampuni semua. Ulama sebagian mengatakan seperti itu. Ada ulama bagian yang lain mengatakan cuma dosa-dosa kecil tok sing diampuni. Ini dosa-dosa besar ya kudu taubatan nasuha. Betul pakai puasa. Dan itu ulama tentang puasa. Nah puasa sunnah niku saged nglebur dosa-dosanya sing niki puasa harian berarti bisa nglebur dosa satu hari niku. Sing puasa mingguan bisa nglebur dosa sing satu minggu. Sing puasa bulanan bisa nglebur dosa sing sebulan. Sing tahunan nih bisa nglebur dosa sing setahun. Niku mulane dianjurkan untuk berpuasa sunnah. Mungkin kita saged nglakoni puasa sunnah ini.
wala tadunnu lan ojo nyana sapa sira ila sumta ing dalem nalikane puasa sapa sira anna sauma setune puasa wa puasa iku tarkuto ami wa syarabi ninggal mangan lan nginum. Jangan kira yang namanya puasa itu hanya tinggal meninggalkan makan dan minum, kata Imam Ghazali. Janganlah kau mengira yang namanya puasa itu hanya tidak makan dan tidak minum, bukan begitu. Wal wiqa'i dan tidak jima. Fakot kola mongko teman-teman wis ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Kamin shaimin pirang-pirang wong kang puasa. Iku laisa ora oli, iku laisa ora ana iku lahu kaduwe shaim. Min siyami saking puasane shaim apa ilan juu angin kempong wal atsulan ngorong. Banyak orang yang berpuasa sedangkan puasanya hanya mendapatkan ngelih lan ngorong. Apa ngelih bahasa Indonesia? Kempong. Lapar dan haus belaka. Haus dan dahaga belaka. Ini dari Rasulullah kan shaim laisa lahu min syami illal ju'u wal atsu. Maksudnya apa? Cuman gugurna kewajiban tok, cuman nahan weteng kali nahan tenggorokan tok, tapi ora oli pahala puasa. Alhamdulillah. Mending cuman gugurna kewajiban tok daripada apa maning ana sing luwih berat wis boten sah puasane tapi oleh cuman lapar kali ngorong tok. Sinten sih bal tamamus shaumi, balik utawi sempurnane puasa iku bikafil jawarihi kelawan ngreksa ngeker pira-pira anggota badan. Jadi Imam Ghazali sempurnane puasa niku bikafil jawari dengan mereksa menjaga anggota badan. Berarti orang cuman jaga weteng, jaga tenggorokan, kali jaga jima tok zakar kali niku tok boten, tapi juga jaga seluruh badan. Seluruh badan tidak bermaksiat kepada Allah. Amma saking barang yakrohu kang sengit hu ing mas sapa Allahu Gusti Allah Ta'ala. Jadi tidak hanya tadi menahan lapar, menahan dahaga, dan menahan tidak jima, tapi harus anggota badan seluruhnya dijaga dari apa saja yang dibendu, yang disengiti oleh Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal yang bagi panik seyogya apa anta fado yentah ngreksa sapa sira al aina ing mata anin nadri saking ningali ilal makarihi maring piro-piro kang den sengiti dening Allah. Mripate dijaga direksa sampun ningali ingkang disengiti dening Gusti Allah. Ningali aurat, ningali macam-macam direksa sampun diendaken. Dan itu termasuk bentuk puasa menurut Imam Ghazali, yaitu ngeker anggota badan. Wonten kisahnya Imam Syafi'i ini bukan apalannya kuat. Nate suatu hari gung nikror apalan angel. Mulanya wonten sikiran itu syakautu ila waqi isu ahibdi. Syakautu ila waqi isu ahibdi fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Imam Syafi'i ketika niku melihat, tidak sengaja melihat ada seorang perempuan yang lagi naik onta, kalau nggak salah onta, kesilap androke, orang sengaja, kangenan. padahal orang sengaja niku, tapi karena ngangkat mboten sengaja ningali niku sehingga ya merupakan maksiat. Jadi Imam Syafi'i akhirnya beberapa nikror angel wadul marang wake gurune Imam Syafi'i.
Wa dumani syakal tu ila waqi su ahid dari Imam Waqi fa arsyadani ila tarkil ma'asi, disuruh untuk meninggalkan maksiat. Neleng ora sengaja tapi wis bisa ngilangaken ikroran. Karena niku tingkatan imam di pandangan pertama ya tetap maksiat. Imam Bonjol. Nggih niku mripate genggen dijaga kabul jawarid ya, salah satunya nggih ain antafadu al ain anin nawi ilal makari, dilarang melihat yang disengiti kang disengiti dening Gusti Allah. Angel lek lewat ing dalan terus. Di anu di subhanallah ilang. Oh nggih. Kalau ora sengaja terus subhanallah. Ono jaran udah kabeh. Subhanallah tapi mendelik. Walisanu lan reksa lisan anin nutki saking ngomong bima kelawan barang layak nikah kang ora ana maknane apa maka insiro harus menjaga lisan dari omong-omongan yang tidak berfaedah, dari ndopo, dari goro, dari ngobrol yang laka faedah kudu dijaga. Mulane sing puasa juga niku kan menurut bahasa arane imsak, ngeker. Suka turu wis. Nggih suka turu. Arane imsak ngeker. Maksudnya ngeker ya mboten cuma ngeker mangan minum tok, tapi juga ngeker anggota badan. Ya turu tok iki genjaran tok. Selain lisan apa? Wal udunu lan kuping. Puasa ibadah. Anil istimai saking wirungu ilama maring barang harama kang ngaramaken sapa Allahu ing mas sapa Allahu Gusti Allah Ta'ala, dan menjaga telinganya dari mendengar apa-apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Fa innal mustami'a, karena sedune wong kang rungu iku syarikun melu ngancani lil qaili bareng sertane wong kang ngomong. Walaupun dodok tok sing ngobrol tentang gibahi wong sing wong sejen, tapi melu dodok rungokna oleh dosane wong gibahi. Berarti mending umpamane wong gibahi wong yang ngobrol-ngobrol sing elek-elek mending lunga, mending betul, karena orang yang mendengarkan pun niku termasuk syarikun lil qail, wong kang bareng-bareng ngancani bareng wong kang sing lagi ngobrol niku wong kang Walaupun artinya ingkar. Enggak, walaupun artinya ingkar, bentuk ingkarnya seharusnya lunga ning orangnya maturaken sambil dibayi. Mandek. Apa? Oh. Iya, kenapa? Ya, tempur terus. Ayo seneng ceritanya apik. Ya, niku kan tergantung situasi. Tapi umpamanya alasannya gombokan timbul fitnah yo, mboten napa-napa niku apa arane niku ne menungsa tok, pikirane menungsa tok. Terus tetep ning bisa kan Kupingnya tutup. nggih. Setan ngene. Setan. Ngene man ro amin mungkaron fal yughayyir biyadi fa illam yastati fa bilisani fa illam yastati fa biqalbi. Kalau ada kemungkaran maka rubahlah kemungkaran itu biyadi dengan kekuasaan. Fa illam yastati fa bilisani, kalau enggak mampu dengan lisan. Fa illam yastati fa biqalbi, kalau enggak mampu dengan hati, dengan ingkar. Kemudian salah satu bentuk ingkar umpamane miki rungokna wong gibah yo nyuwun sewu kula badhe medal riyen lho. Metu riyen mending kabur. Karena niki fa innal mustami syarikun lil qail. Niki sih, oh iya enak. Cerita apa? Nambahin malah dipai bumbu digoreng ya. Niku wa utawi wong rungokna niku ahadul muhtabina, termasuk salah sijine wong kang gibahi. Wa kadzalika lan iku kaya mengkonon takufu
nahan sapa sira jami al jawarihi ing sekabehane pira-pira anggota badan kama kaya barang takufu nahan sapa sira al batna ing weteng wal farjalan farji fafil khobari maka iku ana khobar khamsun utawi lima iku yuktirna batalaken as-shaima ing puasa. Ya iki jare Imam Ghazali perlu dijaga, ditahan anggota-anggota badannya sebagaimana menahan perut dan farjinya ketika berpuasa. Bahkan Rasul pernah bersabda, khamsun yuftirna as-shaim, ada 5 hal yang bisa membatalkan puasa. Tapi dilihat dari hukum fikihnya, maksudnya membatalkan di sini bukan membatalkan berarti makai kudu nyauri mboten, tapi membatalkan tidak mendapatkan pahala puasa. Lalu dilihat isinya khamsun yuftirna as-shaim. Kalau orang berpuasa menurut fikih kan yang penting tidak memasukkan sesuatu ke dalam lubang yang lubang memang benar-benar lubang. Beda sama mripat. Mripat kan sanes lubang. Jadi ini umpamanya ditatasi obat mripat boten napa-napa. Iku pendapat. Karena sanes lubang asli. Sing lubang asli telinga, mulut, sumur irung, mulut kali dubur. Niku sing lubang-lubang asli. Umpamanya diimpus kayak pengambilan darah, umpamanya infus kan memang batalakan soalnya memberikan nutrisi. Beberapa ulama mengatakan memberikan nutrisi, jadi ini umpamanya mengambil darah, donor darah, itu jadi mboten napa-napa. Karena sanes lobang, tapi umpamanya kuat ya, mboten napa-napa. Sanes lobang asli ya. Jadi diperbolehkan. 5 yang perkara yang bisa membatalkan puasa, membatalkan pahalanya puasa. Berarti cuma oleh ngorong kali ngelih tok. Napa al-kirbu siji goroh di dalam puasa niku tidak mendapatkan, akan membatalkan pahala puasa. Wal ghibatu lan kapindhone ghibah rasani ini sing arane ghibah kan rasani uwong tapi bener. Ning rasani salah niku arane fitnah. Ngomong kan bener lah orang goro orang wagan. Iya iku sing arane ghibah, pamane ngomongi bener. Pamane ngomongi salah niku arane fitnah. Yo padha bae dosa sing arane ngomongi wong kudune wonten tiange, pamane pengen usul pengen niku. Arep ngomong apik iki ta wong kayak apik. Iya, rasanya apik. Oh, rasane apik mboten napa-napa. Ini rasane jelek. Balik ke jalannya. Rasane beda. Tapi bahaya juga umpamane pujian itu berbahaya juga, terlalu pujian. Wa namimatu lan adwadu. Namimah ngadu-ngadu umpamane provokator, provokator. Saya ingin namimah tidak hanya di dunia nyata, di dunia maya pun bisa. Umpamane ngetik nopo senggawe ribut akhirnya sesama orang Islam ribut, dan itu juga dinamakan namimah, berdosa. Ada perang. Singgawe rudu antara manungsa. Puasanya ke HP ya tergantung digunakan itu buat. Nyekel to apa? Nyekel to apa? Wal yaminu lan sumpah al kadhibatu kang goroh. Sumpah yang bohong itu juga bisa membatalkan pahala puasa. Wa nadzaru lan ningali bisa watin kelawan syahwat, ana wong wadon ayu terus dideleng kanggo syahwat, dan itu bisa membatalkan pahala. Dening wong ayu ya, ngar wong ora ayu. Ini nganggo syahwat, yang penting kepada yang bukan mahram itu termasuk membatalkan pahala puasa. Berarti ini wonten gangsal goro, ghibah, namimah, sumpah kali melihat dengan syahwat. Niku kelima niku dalam hadis Nabi bisa membatalkan pahala puasa. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna basawmu angin pestine utawi puasa iku junnatun dadi tameng
puasa iku junnah tameng. Baiklah kana maka ing dalem nalikane ana sapa ahadukum salah sijine sira kabeh iku iman puasa fala yarfusu maka ora guneman elek sapa siman wala yasukulan ora fasik sapa siman wala yajalulan ora bodoh sapa siman ba ini mruun maka lamun awak-awakan iku talam merangi sapa imruun hu talam merangi hu ing imruun salah ba imruun maka lamun utawi awak-awakan iku talam merangi sapa imruun hu ing shaim ausya kama atawa misui sapa imruun hu ing shaim balakul moko becik ngomong sapa shaim ini setune ingsun iku shaimun wong kang puasa. Bahwa Rasul pernah bersabda wong puasa iku junnah tameng, puasa iku tameng. Ketika ada salah satu dari kalian berpuasa fala yarfus maka janganlah ngomong kasar, ngomong elek. Wala yafsuk dan jangan fasik berbuat dosa walaupun kecil. Wala yajhal dan jangan bodoh. Bodoh itu ya kayak mriki Asia, wasukriya yo menghina lah. Pak ini meruun apabila ada seseorang yang ngajak perang, ngajak gelut, ausatama atau ngajak misui ledek-ledekan Falyakul, maka becik ngomong ini so'im. Punten, ini so'im saya puasa. Saya lagi puasa. Ini betul apa-apa. Akan cek dulu kok bengi ngono. Ini pentarung kok. Kang sarung. Nggih niku jare teng hadis wonten kados niku kang tameng ini so'im bahwa wong kang puasa kan wonten hadis juga mengatakan di bulan puasa niku setan-setan dibelenggu. Terus kata sing takon lho. Jare setan dibelenggu dening tetep bae akeh sing maksiat. Tetep bae akeh sing melakukan perbuatan dosa. Sifat. Wonten setunggal Ustaz Habib Ja'far sing Ustaz muda menganalogikan bahwa yang dibelenggu niku setan dibelenggu niku umpamane yang menggoda kepada orang yang berpuasa. Jadi laka sing bakal nggoda maring wong kang berpuasa sing bener puasane. Berarti umpamane puasa tetep puasa tapi kesetanan ya berarti puasane orang bener berarti tetep digoda dening setan niku. Bisa milih ya setan ya. Setan niku goda dibelung boten saged goda kangge wong kang puasa sing bener. Wong sing ora puasa ya tetep digoda dening setan. Wonten pendapat kados niku. Wonten pendapat lain sing maksud dibelenggu ya setane sing dibelenggu tapi sifat setane tetep ono nang menungsan. Awak menungsan. Ya niku pendapat. Wallahu a'lam. Summa jutahid nuli sungguh-sungguh sapa sira antuk tira ingin ta mangan buka sapa sira ala amin halalin ing atase mangan halalin kang halal wala jare Imam Ghazali summa jutahid berusahalah kalian kula panjenengan sami untuk berbuka dengan makanan yang halal. Niki puasa sing puasa, tapi bukan dengan buka sing haram naudzubillah. Yo berbahaya puasane. Niki kengken ijtihad bersungguh-sungguh untuk mencari makanan-makanan untuk buka, yaitu makanan-makanan yang halalan thayyib. Enak. Wala tastakthir. Lan aja amri ake sapa sira. Fatazidu moko tambah sapa sira alama ing atase barang
takulu mangan sapa sira hu ing ma kullalailatin ing dalem saben-saben bengi idas taufaita ing dalem nalikane memenuhi sapa sira ma ing barang nak tadu kang biasa sapa sira antakula ing yen mangan sapa sira hu ing ma dan ada ini kelawan rong tahap. Niki jangan memperbanyak, jangan banyak makanya malahan rapel lagi awan orang mangan Balas dendam. ini balas dendam dipangan 2 tahap sing wone awan digabung kali makan malam itu jadi aja namanya aja mending digabung dari siji tapi numpuk kono. Ini malah atas taksir yang 2 tahap yang ya balas dendam niku tidak diperbolehkan. Bisa sapri lumbir. Tidak diperbolehkan. Ya umpamane nambah ya sewajarnya nambah. Ini mboten angsal nambahnya kali porsi awalnya katakan nambahnya niki nggih sesuai porsine. Sing ngendi makan. Kemudian bid'atin wahidatin nggih aja digabung balas dendam sing iki sebenarnya makan awan karena puasa akhirnya mangane bengi digabung kali makan malam niku boten angsal adab. Wa innamal maksudu angin pestine utawi maksud tujuan bisyami kelawan puasa iku kasru syahwatika mecahaken syahwate sira wa tatifu kuwatika lan lemahaken wa tatifu lan nikelaken kekuatane sira dari maksiat ditakwa supaya takwa sapa sira biha kelawan kuwa ala takwa ing atase takwa faida akal maka ing dalem nalikane mangan sapa sira asyatan ing waktu bengi maing barang tadarokta kang kinemu sapa sira bi kelawan ma fata moko berkain sira sohutan sohutan ing dalem waktu awan pala faidata maka ora ana faedah iku tetep fi saumika ing dalem puasane sira. Iki sing arane tujuan puasa niku kangge mecahaken syahwat biar tidak nuruti terus hawa nafsu, biar syahwat hawa nafsu tidak dituruti terus menerus. Kemudian tadifu kuwatika biar melipat gandakan kekuatan untuk meninggalkan maksiat. Litakwa malahan untuk bertakwa. Faida akal ta'asyiyatan ma tadarokta bi fataka sautan fala faidata fi somik. Apabila kalian makan kula panjenengan sami dahar makan yang siang belum makan akhirnya dirapel malam juga dimakan yo maka tidak ada faedahnya berpuasa malahan berarti nuruti syahwat mali karena dirapel niku. Mulanya tujuan puasa kan yang tidak menuruti syahwat untuk memecah syahwat. Malahan ketika dirapel berarti kita nuruti syahwat. Dirapel malam makme digabung. Orang puasa sih. Enggak. Mulanya percuma faedah maksudnya puasa biar tidak menuruti syahwat. Cuman berarti ditunda tok nuruti syahwatnya bengi. Mau nuruti syahwat awan niki ditunda nuruti syahwatnya bengi. Mulanya jadi Imam Ghazali fala faidata bisaumi gak ada faedahnya. Ya, maksud tujuannya tidak tercapai dari puasa itu menurut Imam Al-Ghazali. Waqad taqulan lan teman-teman abot alaika ing atase sira apa maidatu ka wetenge sira. Begitu juga ketika kalian makan banyak-banyak yo wetenge abot atos. Semua mutus. Kabot teng-teng. Wa ma wi'aun lan ora nana jare niki kadose hadis. Wa ma wi'aun lan ora nana wada iku wa ma wi'aun lan ora nana wada abghadu kang luwih den bendu ilallahi marang Gusti Allah taala
mimbatnin saking weteng malikin kang penuh full min halalin saking barang kang halal, bahwa tidak ada apa namanya wadah yang paling dibenci oleh Allah kecuali daripada perut yang penuh oleh diisi barang-barang halal. Niku sing diisi barang-barang halal pun Allah bendu, Allah sengit, apalagi sing diisi barang-barang haram. Naudzubillah. Pamane barang-barang halal mlebet maring weteng terus full wetenge niku Allah sengit. Sengit karena fule. Karena fule misalnya karena fule mimbatnin mali ini niku walaupun halal barang yang mlebet weteng terus full Allah sengit, apalagi sing mlebet barang-barang halal. Pakai kayak apa iza mulia ing dalam nalikane din penuhi min haramin saking barang kang haram faida arafta, maka ing dalam nalikane weruh ngerti sapa sira makna sawi ing makna puasa faktasir mongko amri ngakahana sapa sira minhu saking puasa istatok takang mampu sapa sira fa innahu kana setune saum iku asasul ibadati pondasine pira-pira ibadah wa miftahul kurubati lan kuncine pira-pira ibadah pira-pira kurubat. Qala andika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa ketika kula panjenengan sami sampun ngertos fadilah puasa, keutamaane puasa, maka berbanyaklah untuk berpuasa. Tapi tetap Rasul kali Gusti Allah mboten maksa mas tatok ta semampune kangge puasa sunnah. Puasa wajib pun mas tatotum ketika kamu sudah tidak mampu, contoh sakit, ngoraya sampun sepuh, maka bisa, atau dalam perjalanan maka ada rukhsah, bisa dengan membayar fidyah atau bisa menggantikannya bagi yang beberapa hal. Niku tetap mas tatotum semampune dari Nabi. Wa idza amartu bisyai'in fa'tu minhu mastata'tum, jika saya memerintahkan sesuatu maka lakukanlah sesuatu itu mastata'tum semampune. Yang namanya semampune di sini bukan nanti mempermudah tasahul gawe gampang boten, tapi ketika memang terpenuhi semua, contoh sholat bisa, sholat wajib kan harus berdiri, tapi ketika tidak mampu berdiri bisa dengan duduk. Dan ini masih bisa berdiri tapi dengan duduk sholat wajibnya, maka tidak diperbolehkan karena masih mampu berdiri. Berarti itu istato'anya berdiri. Istato'anya berdiri itu untuk berdiri kan rubuh sih. Berdiri rubuh. Kalau tidak mampu berdiri baru duduk. Ya niku gampangnya Islam itu sebenarnya kados niku, tapi mudah. Islam itu mudah tapi jangan gampang. Gampang tapi aja digegampang. Ini bahasa Indonesia apa? Mudah tapi jangan disepelekan. Ya niku syariat Islam. Nabi pernah bersabda bahwa Allah pernah berfirman, ini hadis qudsi berarti. Kullu hasanatin utawi saben-saben kebagusan siji iku bi asri amsalihha, kelawan 10 piro-piro balesane hasanah ila sab'i mi'atin tumeka maring 700 ila sab'i mi'atin dokfin tumeka maring 700 tikelan illa saumu angin puasa fa innahu karena sedune puasa ikuli hak prerogatif ingsun wa ana utawi ingsun iku aji bakal males sapa ingsun. Dari hadis qudsi, setiap kebaikan yang dilakukan seseorang, terutama umat Kanjeng Nabi, niku akan dibalas 10 kali lipat sampai 700 kali lipat, tergantung nanti kadar kebaikannya. Niku saking muliane umat Kanjeng Nabi, ketika kita melakukan kebaikan satu,
maka akan dibalas bukan 1, tapi akan dibalas 10 sampai 700 kali lipat. Berarti tergantung nanti kadar kebaikannya. Berbeda kalau kejelekan, wonten hadis manis ketika kejelekan itu ya, ketika melakukan kejelekan itu tidak akan ditulis sampai nanti ketika mau tidur. Nah, jadi sederhana tidur ya mon tobat nonton niku akhirnya bisa tidak tertulis kejelekannya niku saking hati-hatinya tentang umat Kanjeng Nabi Muhammad. Bahwa ini kebaikan akan dibalas 10 sampai 700 kali lipat kecuali kebaikan atau ibadah puasa. Jadi Gusti Allah ibadah puasa itu li wa ana aji. Ibadah puasa itu hak prerogatifku yang akan membalaskan kebaikannya juga langsung dari saya, langsung dari Gusti Allah. Dan itu berarti menandakan puasa niku lebih tingkatannya lebih diunggulkan lah. Salah satunya diunggulkan karena Gusti Allah langsung sing bakal males, sing bakal menilainya langsung Gusti Allah. Dan itu puasa. Wa qala lan wis ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladzi tumitat nafsi utawi awak dhewe ingsun utawi jiwa ingsun iku biadihi ana ing dalam kekuasaane alladzi la khulufu fammi shaimi yektine utawi ababe apa niki mambune ababe cangkeme wong kang puasa iku atia buluwi wangi ing dalem sandinge Gusti Allah miril miski saking minyak wangi saking mambune minyak wangi misik niki jare Nabi waladhi nasib yadi diawali dengan sumpah demi zat yang jiwa saya ada di kekuasaannya, yaitu kekuasaan Allah. Bahwa ada taukidnya lagi, la khulufu fami shaib. Sungguh bahwa ababe mambune cangkeme tutuke wong kang puasa niku atyabu luwih den demeni luwih wangi ing dallahi mirihil miski dari sisi Allah ing dalam sandinge Gusti Allah mirihil miski daripada minyak wangi misik. Minyak wangi misik niku minyak wangi sing digandrungi lah sing paling niku wangi kan ketika niku zamane Rasulullah. Kan misik juga kata wonten misik kobra, wonten misik putih dan macam-macam nih. Niki luwih demeni mambune di sisi Allah. Ning di sisi manusia ya mambu. Teng sisine Gusti Allah berarti pripun? Boten berarti kita puasa akhirnya pas sedereng niku boten sikatan yo tetep kangge ngormati karena kita makhluk sosial. Tetap sikatannya nggak ngormati endah berhubungan dengan manusia tidak kabur sing diajak ngomong niku berarti ora sikatane B mambune B kaya misik apa maning sing mambune wangi yo luwih sing misik kan kados niku ibarate mahamine sale berarti wis ora usah sikatan endah mambu misik mboten sing mambune bae mambu kaya misik apa maning sing disikati ngono umpamane sederenge subuhe disikati niku dibersihi ya niku luwih nggih kakane misik masak ya kudu berfirman sapa Allah Gusti Allah taala azza wa jalla kang maha menang sapa Gusti Allah min qail hale ngendikan innama innama badaro angin pestine ninggal sapa abdun shaim hamba kang puasa syahwatahu ing syahwate abdun shaim
wa ta'amahu lan mangane abdun shaim wa syarabahu lan nginunge abdun shaim min ajli saking ara-ara ingsun kana ingsun fasaumu maka utawi puasa iku li hak prerogatif ingsun wa ana lan utawi ingsun iku ajzi bakal males sapa ingsun bihi kelawan abdun shaim. Bahwa Gusti Allah berfirman, orang yang berpuasa meninggalkan ketika berpuasa meninggalkan syahwat, meninggalkan makan, meninggalkan minum karena aku, karena Allah, kata Gusti Allah, li wa ana ajzi bihi, maka saya yang akan membalasnya. Itu hak prerogatif saya, tidak ada campur tangan yang lain, saya akan membalasnya. Baqala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lil jannati iku tetep kedue surga babun utawi lawang yuqalu den ceritaken den ngomongi lahu maring bab apa arroyanu royan la yadkhulu dijenengi berarti arane bab royan lawang royan la yadkhulu ora manjing ing lawang royan sapa ila saimuna angin wong kang padha puasa. Bahada utawi iki iku al-qadru ukuran min syarhi ta'ati saking penjelasan ta'at yakfi nyukupika ing sira ihtajtabu tu sapa sira ila zakati maring zakat wal haji lan haji au ila mazidi syarhi sholati atawa tumeka maring tambahe penjelasan sholat wasyami lan puasa fatlub maka golekana sapa sira hu ing mazid mimma saking barang auradna kang wis wis tumekaaken wis nutur sapa kita hu ing mazid fi kitabina Ihya Ulumuddin ing dalam kitab kita Ihya Ulumuddin, kitab Ihya Ulumuddin. Rasul pernah bersabda, lil jannah babun yuqalu lahu royan. Di surga niku wonten setunggal pintu yang disebut babur royan, pintu royan. Napa niku la yadkhuluhu illa shaimun. Lawange kanggo wong sing seneng puasa. Selain puasa Ramadan juga puasa sunnah. Maka ada lawang pintu khusus. Makanya lawang-lawang sejenis ngantri ngriku khusus ngomong puasa-puasa. Tok ngantrine yo luwih setitik karena wong sing berpuasa sunah-sunah niku yo tidak banyak maksudnya. Jadi luwih ringan ngantrine umpamane ngantri ibaratnya kan. Padahal qadru inilah ukuran saya menjelaskan to'at kata Imam Ghazali. Saya menjelaskan tadi tentang dan nanti akan menjelaskan tentang zakat, haji. Jadi demikian saja saya menjelaskan tentang puasa dan sholat. Kalau kalian Bapak Ibu sedaya teksi kepengen melihat lebih jelas lagi tentang puasa dan sholat yang saya jelaskan, maka suruh ngaji kitab Ihya Ulumuddin. Ada 4 jilid niku, ada 4 jilid yang ya macam-macam, wonten tasawuf, wonten fikih, wonten tauhid niku. Kitab masterpiece Imam Al-Ghazali yaitu kitab Ihya Ulumuddin. Untuk puasa. Wal qismusani utawi dumduman kang kapindho bagian yang kedua. Al-qaulu ucapan bijitina bil ma'asi ing dalem ngadoi pira-pira maksiat. Ilam ngawruhana sapa sira inna dina salah anna rugini setune iku tetep kaduwe agama satra ini iku ana rong bagian ahaduma utawi salah siji jenis juz aini atau satra ini iku tarkul manahi ninggal pira-pira kang dilarang wal akhiru lan bagian kang kapindhone iku firu taati megawe perkara taat wa tarkul manahi utawi ninggal perkara-perkara kang dilarang huwa ya tarkul manahi iku al asyadul wi'ab
Faina ta'ata karena setuhune ta'at iku yaqdiru mampu alaiha ing atase ta'at sapa kullu wahidin saben-saben suwiji. Wa tarku syahwati lan utawi ninggal syahwat al-qalbiyati kang bangsa ati wal batiniyati bangsa batin wal farjiyati lan bangsa farji iku layak diru ora mampu alaihi ing atase tarku syahwati sopo ila siddiku na'angi wong kang bener-bener kabeh. Tapi Imam Ghazali ngendikan bab tentang niki lagi awal bab tentang taat, mulai wonten puasa, wonten sholat dan sebagainya. Ini bab tentang ijtinabul ma'asi, menjauhi maksiat. Ketahuilah agama itu ada dua bagian. Syariat agama ini cuma kali tok. Yang pertama tarkul manahi, yang kedua fi'lu ta'ah. Tarkul manahi meninggalkan yang dilarang dening Gusti Allah. Sing dilarang dening Gusti Allah, sing disengiti dening Gusti Allah ditinggal loh. Yang kedua fi'lu ta'at, menjalankan ta'at apa-apa yang diperintahkan dari Gusti Allah. Kemudian Imam Ghazali memberikan tambahan bahwa yang namanya tarkul manahi iku asyaddu minat ta'at, bahwa meninggalkan larangan niku luwih abot daripada menjalankan perintah. Kayak peraturan be. Pokoknya peraturan niku wonten larangan kali napa namanya kali perintah, maka lebih susah menjalankan meninggalkan larangannya daripada menjalankan perintahnya. Menjalankan perintah enteng, tapi karena waktu karena itu akhirnya larangannya dilanggar. Itu peraturan. Nah, Islam juga begitu, bahwa yang namanya meninggalkan larangan itu lebih abot daripada menjalankan taat. Karena apa? Fa inna ta'ata yaqdiru 'alaiha, banyak orang yang mampu bisa menjalankan ketaatan, sedangkan meninggalkan syahwat, meninggalkan larangan Gusti Allah niku layak diru alaihi, tidak mampu kecuali orang-orang yang benar-benar percaya atau benar-benar taat marang Gusti Allah. Niku benar-benar yang nurut marang Gusti Allah. Hanya orang-orang yang siddiqun, orang yang benar. Dan contoh mau syahadat kamu tinggal asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sholat mawon. Sholat paling orang nyampe 5 menit. Pada rakaat 3 rakaat 4 rakaat mboten sampai 5 menit gampang. Puasa puasa. Yo puasa niku nggo nahan cuma sedinten. Dengan sih wonten riwayat wonten sing luwih dari 1 hari, yo teng agama-agama siji wonten sing 1 hari 1 malam, wonten sing niku cuma satu hari tok nggih, wonten setengah hari niku ngreksa. Ya niku gampang. Apa malih zakat kan dia sing mampu tok, sing ora mampu yo mboten diwajib zakat, malahan mangke angsal bagian zakat. Haji nggih sing mampu tok, cuman muter-muter Ka'bah ping 7. Kan rukune niku muter-muter Ka'bah ping 7, kemudian sa'i bolak-balik sing Safa Marwah tok. Terus napa malih? Meneng wukuf teng Arafah meneng tok, terus balang-balang kayak niku. Ya sebenarnya gampang, sing ngarane perintah niku gampang mboten-mboten sing ngabotaken. Sampai siwakan. Sampai kalau siwakan tidak memberatkan, saya akan mewajibkan. Tapi karena takut memberatkan akhirnya tidak diwajibkan. Niku sing arane taat perintah niku sebenarnya gampang. Tapi karena memang yo males, yo setane, yo bisik, yo katone si abot, tapi hasilnya gampang ketika dilakukan. Tapi sing luwih angel niku mikir apa? Tarkul manahi, meninggalkan yang dilarang Gusti Allah niku sing luwih angel daripada melakukan taat. Falidhalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa rasulina wa maulana Muhammad. Allahumma salli Allahumma al-ali subhanallahil ali al-ala al-wahhab subhanallahil ali al-ala al-wahhab subhanallahil ali al-ala al-wahhab. Allahumma fi mardana wa maradu ya jibaduddin wa maradu banilam wa maradu banana wa maradu udadam wa maradu amin salam. Fa'ina la syafi la shifa ila shifa wa la yudiru ba'da salama. Allahumma inna nas'aluka bismika ya mu'min ya mu'min ya aziz khalisna min al-wabai ya Allah ala man ya jabbar ya ghafar ya sattar khalisna min al-wabai ya Allah ala man ya aziz la yudamu ya qayyum la yanam khalisna min al-wabai ya Allah ala man ya dhanimati sabiqa ya al-karamatu dhahira ya al-hujjah qasimah khalisna min al-wabai ya Allah ala man ya daima la yazul wa ya alim la yansa ya baqi la yafna khalisna min al-wabai ya Allah ala man ya hayyu la yamut ya samad la yudam ya ghani wa la yabtaqi khalisna min al-wabai ya Allah ala man ya rahama min kulli rahim ya alama min kulli alim ya ahkam min kulli hakim ya akrama min kulli akrim ya akrama min kulli karim ya adama min kulli azim ya aqdama min kulli qadim khalisna min al-wabai ya Allah ala man ya man wa fi sultani qawi ya man wa fi dhati qawi ya man wa fi zilati ya man wa fi lutfi sharif ya man wa fi mulki wa fi khalisna min al-wabai ya Allah ala man ya man ilayhi yaqrubul asun ya man alayhi yatawakkal mutawakkil ya man ilayhi yarja'ul lajun ya man ilayhi yarja'ul mudlibun khalisna min al-wabai ya Allah ala man ya Allah as'aluka bi asma'ika ya alim ya alim ya hakim ya basir ya sabur ya wadud ya afu ya ghafur ya syakur ya qudus ya ghafur ya qayyum khalisna min al-wabai ya Allah ala man ya sami ya badu ya rabbi ya wasi ya habib ya mukid ya mujib khalisna min al-wabai ya Allah ala man ya khaliqun nur ya nur qabla kulli nur ya nur ba'da kulli nur ya nur fawqa kulli nur ya nur kulli nur khalisna min al-wabai ya Allah ala man bi rahmatika ya arhamar rahimin sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam barakatul fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.